Dek. Iki bae sih tok iki karo sing garing kuwi. Wis. Kesel aku ya. Ya, dia leren sih nek kesel. Gandel apa sengkek? Ya apa-apa ya apa dua penting panggeng-geng-geng untuk pang. Kok diglewahne rono lho, Mas? Anggen-geng pangwe ta wis rusak. Heeh, goblok kowe geretmu rono gek tambruk nirene iki lho. Lah iya lah iki. Endi apa iki wong cantolane medun apa ya kena? Ya gampang kowe. Nah, pang iki koyo gandur. Ini. Jang patangan sik. Mesakne arep omah guru omah umane. Omah duit malahan kok jebule. Gak ora. Ya teh. Wong malah omah duit kok ya. Omah emas duit. Diane ndak ngulon teh. Penake iki. Nang jurangan kono lho. Weh. Ya ora. Aman lho Kidul Jati pasan. Tapi lincah e sing ambruk. Ora apa-apa. Ora iki tambah. Wong iki ya. Ah.
kok, Mbah, tekan duit. Bluduk kok. Sisi Rasih setor potong wi. Sing kuwi mau. Iki ta? Heeh. Kita njukuk ndulure ta. Eh tak njukuk sing ambruk kuwi gak wis. Alih mengoi. Ora mas. Angkat mo. Eh percaya. Ayo nih wedok eh. Pas kodok bolong impling. Aja ya ora. Ngongkon sing banter. Ya. Ngene iki to ingerne yang glinding. Ngopo kae? Ya tekan anu mati. Aduh, rupi gua. Ya. Kayak
Gaji sing rada akeh ora apa-apa. Pas mati lho kok lubang ngene. Iya kok. Lah kira mangkat ta wae tak dului. Oh, bener ta. Aku tak metu. Sah undai.